Ada duit lek. Ya apa iki aku lek ngerti mangan. Main aku. Bingung tuh kali hak ini pisan. Oh kecoba. Jangan apa duit kurang kajian pisan. Maling. Ya. Kan ini kan mari ini kan apa liburan sih. Di sekolah niku ono DL. Dari kudu bayar. Ya wis bayar lo. Ya duit ya? Piro? Pil, 250. Susuk. Gua mau dikira 250. Sono iku. Kamera DL. Ada duit pelajaku. Susuk no. Pengen ya apa sih? 250 iki lur. Oh. Lah pecarane ya kudu susuk, masa kurang. Cek pas susuk 20. Tambah 30. Regane ku asline 350 teko sekolahan. Iku pun 1 hari kok apa jenenge untuk mangan-mangan sisa. 250 kok 40.000. Ya sih kuis memang mantuk kok habis. Loh, kok bisa sih? Mbak Dewi. Tadi numpak apa? Numpak Pak RW ya, DP. Iya kak popo. Wis, gambar bisa. Sita rek. Kau sana ADL. Kon diterima mulai mari mangan. Loh. Oh, sapa nyenterno? Terima bisa sih. Oh, jare kadek bes mangan tok iki. Wis iki bisa wis sak mangane, aku langsung terima mulai. Ngomong. Aduh. Kali aku gak urus, Bu. Ya apa iki mek guys, tak iki. Tuh, kasih DL kan. Ah, wis. Mana wis? Astagfirullahaladzim. Sampai yamin rek. Kak metu aku. Waya metu iki. Ampun gak kabar-kabar ya. Loro ta opo rek iki? Tak menjawab. Iki rek sumber air metu. Wis, ampun. Ayo, lu mati. Ayo, skater. Ayo, nang tadi mana kok? Waduh, petengi. Tapi lumayan. Oleh 300. Nanti yo arek yo. Ala kame sampai sini. Sopo rek ceklan dhewe akeh iku. Lho. Becoy. Mana ada kono? Aranane wis. Loh. Ah, priye. Demu kok akeh, Cok. Lah ya biasa. Kalau tekan ndi kan? Ndak sih, temenan ah. Iya, depo. Apa iku depo iku? Tuhan. Wake. Ini cacing-cacing nakal-nakal ngawur lek ketemu enggak. Terus oke kon. Tapi kon kudu depak. Walah, berarti ku game judi. Padha iki duwe haram tapi akeh tapi oleh. Janjane judi. Haram yo. Iya, tapi gak apa-apa. Semending oleh duit. Iya ya, tapi padha ae. Betul lah apa? Tapi aku iki padha ae lumayan Dan sakmene. iku tadi. Lho, kon dadi piro ku? 1 juta. Wuh, Aku mang nek 50 tok. Banget. nek 50 atine wae. Iya, coba Aku main. keteru, Cok. Lek kok ono game-game ngono iku. Coba main nah, kon. Tapi aku ya apa ya? Ya Nanti wis lu ampun. Mbor aku nanti aku lek gak dhewe awon gak tak parani. Kanca bilang siji pisan ju. Sopo? Keceng Ya wis seru lek keceng. ya apa iki aku. Apa wis cek mate wis sembuh. Rumah ngono sih. Kalau kan udah plek kira anakku. Ayo wis narik ah. Ya saiki ndablak mbak aku ae. Ayo. Wis. Tarik. Nanti nih yo. Ya sampai saya kalau termal bal nah dari sih. Papa paling anak gini sama ibu. Panas ya pinggul yo. Panas yang mau aku i. Wih, nak palang rek. Palangnya ya. Pager cek lurah kayak orang ini. Bambu nih tahu i. Bambu yo. Al tua ya. Entek pas itu palangnya siki wis lumayan nih skas
Palang ini ya. Nah wis. Nah ini nggak metu. Enak wis. Tapi lah apa ya tak palang ya, pakai riset ditutup. Apa wis? Kayak di mati ya iya. Lurah-lurah. Anjar itu. Apa apa iki? Ngapa aku tak melbu? Woi. Aku cokot. Apa sih? Ini lu. Aduh. Ya Allah, iso mlebu lagi ya Allah. Ya apa nasib ke duitku ya Allah. Atuh arek moro yen. Pura-pura mati ae. Wis. Hari mati ae. Apa aku dulu? Oh, dikaji lawang adekku. Mangga dulu. Tutur. WRW. Aku pengen ngomong langsung aja tak basa-basi we. Ini duwe ibu we. Satu-satu saya ketemu kayak mangan, kalau mangan kasih aku. Ya tolong. Apa? Koyo apa ae? Assalamualaikum. Salam. Kula nyun ngapunten. Kula jenenge mantuk. Nggih kula nggih sisan. Wis mulya lho. Ya isik. Maling. Aku itu ngomong. Kayak apa? Kayak mangan. Aku kan cek kasih lo. Iki anakku yo kata hotel. Oh yo hotel nyele. 400. Ya Allah. Sangat sih. Sepurane ya. Mana piro ya men? Nama 150 polo. Ana 150 iki. Nemen kon niku. 500 wis. Kak Kayaknya ngono anakku. Ya sih, ya. Ngono. Loh. Aku ya foto, mbok kira aku mangan suket ah. Arek lho. Lha wae iku. Mbok kira kene mangan ramban ah. Angkrik, Iya gak apa sih. Koplik. Kekone mangan ramban. Ya segini. Nah, 150. Kono duit kon ngene. Ya kerja bolo. Katanya judi. Wis suwun. Enak judi. Kerja gak tau judi ya. Yo. Iya yo. Yo. Sun. Woy. Akhirnya balik hari gue tapi ya kalong 150 mau kasih tutku ngombe setelah gue ngombe kumangan tak cepetane atuh mat isi ya bojo ya 150 buai kayak gini Iki lah apa sih tinggal barang itu? Ada reget ay. Ucup udah lelah, tapi nggak apa-apa wis. Ucup dapat pahala, juga dapat uang. Ini tips Ucup dan ini gajiannya Ucup. Lumayan bisa buat makan 3 harian. Sekarang lantainya udah, waktunya ini. Sampai sekali nggak apa-apa wis. Ngepel masjid udah, nyabu masjid udah, ini tinggal dikit. Habis itu Ucup pulang, mandi, sholat, beli makan. Ucupnya nggak suka nyusahin orang lain, sukanya berusaha. Terus tak balikin, Ucup udah selesai, waktunya juga sudah habis.
Beli makanan apa ya? Untung Ucup punya uang, nggak bingung makanan. Beli makanan 5 wiwi, sisa 5 makanan. Jadi Ucup bisa berusaha 2 hari makan. Beli makanan gimana ya? Mbak Wiwi atau Kak Agus? Yaudah, Mbak Wiwi aja. Wah, gitu yo. Ya iya sih. Bener. Kau nih aku yang pasti ada duit. Lah ya aku lambe ampun. Lontar landung di warung di kampung gak jelas. Lambe kon Iya. investasi ya. Iya. Kau coba main ah. Kau saya. Ya saya. Ya. Lah dia ada lagi. Cek lanjut kabeh ngono sawangane. Kurang akeh. Wayahe. Kena aja. Ya, dihitung. Kondang. Oh, wah. Coba. Hitungan. Iki hasilku iki. 100. Pak Lurah. Aduh detail. Loh, Halah kan. Ngali Pak. lu walah sih. Kayak engko disingit tau sama ada utang sama ya opo. Wis. Tuh. Gen. Ayo mulai. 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 Mulai aku iki lho. Enten apa, Pak? Itu memorek. Iki anu. Oh, Aku lo kerja Pak niku, Pak. iya, kan gak sano aku. Saestu. Aku kerjamu kok. Yo, Kerja kok mek kerja pen mending enak kerjane pen, Pak. Iya. Nek lu ngalung ketok naku nak keliling kampung wis. Lha tuh ya kok kerjamu apa? Kerjaku nak HP, Pak. Iya. Pen gak duwe HP ngono. Iki. Lho, ojo diduwi tambah arek kecanduan. Ya, Pak. Pen buka HP ya. Engko tulis sono. Engko metu. Nah, iku pen top up sik dana 50.000. Lah iku engko maino. Walah, kok ngono lho jenenge lu? Kok aku ngolek nak Google top up dana 50.000. Paling ngono. Langsung tuku paketan. Ini. Yo, sip. Iya. Nomor saya kerja. Pak ya. Pak, Iki lho hasilnya lho. hasilnya. Ya iki Lah, itu hasil. Dan cekel sih lo cekelnya nih. Iya. Lho, nyekel. Wis. Wis. Nyekel apa? Oke yo. Bang saya mang ijen ya Kak Purwono Abdi mang tadi 500.000. Mek 20.000 dapatan. Iki aku ngelurus kerja, Pak. Nah, ini apa kerja TV? Oh, oleh wakil tambah. Iya. Pengen iso nyeneng. Tapi hati-hati lo yo. Lek katongan blok waduh wis. Iso. Iso nang. Salah jarno engko cek apa. Pen ya lek katongan blok. Kan pen bayar 50. Entek langsung men. Jole utang ngono men. Aman. Oke. Aman yo. Aman yo. Yes. Hati-hati lo yo. Lali lho, Bang ya. Pen terus ngene tok. Tok Iya. kene wis. Betul hati. Asik kayak anak didik. Balik tuh. Iya aku tambah aku yo wis. Njok duit ya, Kak. Yo sih wong kuda nanti kok aku Tambah 100 mana? Ini ada kerja mana yo? Yo, Aku gak ngurus Ambon, gak ngurus Alex, gak Iya. ngurus Helo ya. Wis Iya, pokoke gini baik. ngurung. Baik. Wis siap yo. Iya, betul yo. Yo. Oke. Kalau itu timbul kemana? Lu kata. Duit kali kami ini lur. Kak tutu rek nyopo kok mangan iki. Anakku. Jelas tok males aku. Terus ana ya apa sih niku? Pen niku. Aku tipu yo. Doni ku Apa kan Jadi Nacho, Alhamdulillah ya Allah cair. aku full senyum rek ya Allah. Iya kira itu nih. Loh. Kenapa Pak Lurah? Waduh, segitu. Untuk batikmu itu tadi. Kalau bisa Goblok.
comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.